tetembungan layu utusaning batin kok. Laring tata lair mencolong, badine mesti bombong pinter. Ning angger gelaring tata lair slutrut nang sejerone ati. Iki lagi mikir nasib ora ya, Bro. Ana pendemane lakon sing marana kaya winalik warase. Iya, ada gue. Dicatat. Carane golek-golek iki ora. Suyo. Kopi, pesta nanggo olongin punate. Jenengan urung lahir kula monus lahir. Kayane waktu lagi lahir pun jenengan kula ngerti. Jenengan biyen cilikane kalau dasar calon ratu niku bener soro tejane mencolong. Yo. Aku akeh nandang asmara. Loro untu nang tambane. Loro sirah kuwi yo nang tambane. Ning yen loro asmara, Bro. Tambane kudu kasembadan nyanding karo wanita sing tak kersane. Aku turu nganti kegowo mimpi kok. Bareng aku tangi. Jebulane nang sadurunge ngimpen. Kok malah turu kok galang iki nganti saruke dijebur ya. Kok itu ngono. Terus lahir dadi kecoro. Kula ibu nate niku kekimbi-kimbi awit sing jenenge wong lanang niku anggere seneng karo wong wedok. Niku paribasan wong yen lagi gandrung ora peduli ndodho sing gunung. Wong lagi nyenenge ora peduli dunya inflasi ora ana tetep digolet-goletaken nyukupi karo kebutuhane wong wedok sing ditresnani. Bener kok? Nanging akeh kok. Aku seneng kawan pergi kok tekan semrene kok. Wah, niki ora bener. Niki ora bener. Ora bener sing kepiye kok? Jenengane ngrusak pagrayu. Medhol kekayun kang ijo godhonge ngrusui bojone wong liya niku luput. Ya luput tumrap paugerane negara, ya luput tumrap paugerane agama. Agama napa mawon lara. Kula sih mung yata marma'ur nahi mungkar. Nidokna barang sing apik nyegah kemindak angkara murka. Kowe ora iso ngrasake kaya rasane atiku. Arep aku ngrusak pagrayu bedol bekal kang ijo godhonge seneng paling mumpung ana jalan. Gatut kok lanjut bangun kikis tunggu rono bakal mati ini. Bangunane bakal tak bubarake. Kowe yen bakal iso mati randane tak boyong. Ayo. Ngomong pirang-pirang lah bene digugu ora sapa ora isin ora digugu sing penting kan kewajibane gugur boleh dadi ponokawan panawru kawan kanca boleh dadi ponokan bisa ngelingna karo bendarane omonganku digugu ya syukur ora digugu resiko kudu dilaksanggah dhewe kok iku to sing wis kaya kowe kan Nasrawan dolane karo drone sing jenenge drona iki lupa ngawak-ngawak. Angger ngendong. Mesti senenge ngobrol-ngobrol iki kok sing duwe masalah. Omongan kana didol kene. Omongan kene didol kana. Drona ya kok drona. Apa maneh nganggo garwane wong nanggap ora drona. Ngerti kowe kok jadwale nang endi kok. Kowe watek drona iki kowe. Ini drona iki jan kaya kowe. Bola-bali kedolan ulun. Mengetan mampir. Oh, wong e nang omah, ulun wani.
Mobil. Boleh apa? Boleh info. Nun sewu. Sareh neng bulan iki sepisan silaturahmi. Ningali aja nerapaken kali ning pasederekan. Ning suwe-suwe kok ana sing dene nang ndronang gunang apa pokone wong apik susu dadi elek. Contohnya sastrawan. Sandi Bumalah bali pitakon sapa kekesete Gusti Prabu Sasrawana Rekira Pati Sasra Patian Rantap-rantap Guwadi Bolo Garpapan Tumuju kono-kono tumbrana arep rusak kewangunan Gatut kaca aja nganti kumalasan bangun iki tumbrana jalanan awis rikto Prabu gawe Prabu Bumanta ya Prabu Sutejo iki sing malang kaya ndoman ning kaya jayan sapa sing arep dadi malang rawi-rawi tak rantas malang-malang nutup bangga sembadane budi rampung tepat karo rontok iki aku
kadya guntur gato Kumape kanca niki Kalau minda banyune kumambang Tuh sang Wisnu Bathara ngarsa ngapura bumi Tembe kita aku kepethuk karo wong cilik paribasan gedhe-gedhe aku wong sak lengenku jenengane Hirawat tobro ki wong rupadengen tobro nengen malupat nami wong tangan kaya pendel Wajaka kowe ngerti Irawanku ora nyapa Toko siapa sih ora ngerti mbok lahirnya bledek kok ngerti yo lahirnya bledek Irawan kok putraning sapa putraning Raden Janaka putraning Janaka kaliyan Endang Palupi oh anake Palupi Palupi karo kana ring pertapan nggon jinawi putune Danawilapa oh iku biasane Antarja Dukati lang dari kaya kemung ngira Antarja tok kuwi barane gak kocok pirang-pirang mantune lindune ya ana sapa kok alinan kok Enten Antarja biasane ku ana Anoman Antasena sing sekti sapa kok sekti kabeh Gatot kasane bisa mabur mancal bau muntir gulu otot kawat balung mesti kulit tembaga telapakan becik dengkul wadung hidup kawat bendera ngentut LPG Antarjan upas wirayang upas wiranti sintenan gue nyembur karo nggon bila tepak hilang nyawane kaya pengestum anggar nyembur kaya udah dulu lah hubungannya antar jangan lihat dulu ketuli putra yang berdudara sih patutan naga gini dewa-dewa yang sawer kemudian ngerak tarjanang di baik ula pada medu ula kok mungkin kumplit tuh nanti kumplit pagi mesin Ana seneng suwi pari nang suwi gedhong ana pira-pira. Mula jali senengane umpetan suwi pari mengko ana mungsu nyokote pipi. Mula dumung umpetan nang suwi gadung rumungsu nyokote irung. Punya kabeh. Iya. Umpetan nang suwi jambe. Anggerane mungsu nyokot lambe. Guna sanca. Gedene suwi kelapa. Ngomongsu gubet nyokote dodok. Main ini. Masa ibu. Ya begini itu kan generasi penerus ya. Buah pabrik itu diturun ya. Kan kebudayaan, kearifan lokal. Yo. Dua. Untuk mana hari iso kita aku? Baru mungsu nyokote apa? Ya betul. Udah kata dulu. Kamu sorry jeruk. Ngajaran apa sih? Aja sing kuwi ya tolong. Aja sing kuwi ana bocah cilik. Kenapa? Aja sing kuwi lho, wis lunas isin, udarane kok nang bulan. Kok aku kepengin rungu, kula sanca luru kok. Lah Gusti ini sing kepengin. Terus lucu lho asli kamane lho. Sinden mantan sinden kene tau nang kali ontong piye? Tetep diomongnya. Pani kok.
Mula sampeyan mutan ngisor jero ana mungsu nyokote batu. Batu kok nggih niku mau wis lucu banget wis aja liya-liyane sing penting wis pun punya bisa pinter nek pinter molak-malik masa ngomong terminal yo haram wong ndungu krimen wis ngerti lho balikan mana wis ngerti to ya iya berbulan ranjang sakane
Kaya sate di sini. Senjata makan tuan ya bagus ya. Utang kalau oke, ngono kalau hari berdamai dewek. Sate apa sih paling enak? Sate kempit. Lu sih, begini, orang disunduk warga ini. Ngasih banget jantan tembus mengbun-bunan tuh. Oke, ketis oke. Karena Ini guna. Iya nih, sini nih suka pakai dosa disundukan ini ya. Tiongkok kita dalam lagi ya. Sundukin, kan bulan. Terus ditutup maning nang malaikat ya. Sunduk malaikat kan bulan. Ini su asal sinden sing dalam lagi nih wong lanang untuk bojone. Benang neraka ceritanya jadi kan kewadonan disuntik kan bulan. Tembus yuk pada hentikan yuk apa malah bangga ya tidak mulanya nonton wayangnya diambil hikmah tontonan wayangnya salah siji tontonan ya mawa tatanan orang ketang seperwira digoleng dituntunane tontonane gak sinden sing semerintah kawalan sing kompak
Semara sing kepenak ku tontonan bareng rame sih. Tatanane Wong nonton wayang mesti temata. Ngadep ngene kabeh. Sing kula ngadep ngetan, sing kantor ngadep niku, sing kantor ngadep ulun. Ngadep ngene kabeh. Kadang-kadang ya ana sing diedoki nang bakul kopi. Mas ajeng tumbas apa mboten sonten niki Mas kopine bonsek selfie karo mesem. Mulane sing enom ditentung. temapa ya tuh. Yo ngiras banget go. Peningkatanku KMKM, dah tuntunane aja tiru murid drona. Sing jenenge siji drona ora sanggun iki isine wong jahil, ora seneng ana wong rukun. Mulane Bumantara ayem-ayem urip ana wong bangun ya kon ngrusuhi. Sastrawana urip ayem-ayem ya kon ngrusuhi. Lewat sing iki waktu drona piye? Piye contone iki wong becik ketitik wong awak karo Fidrawan. Piye contone? Minyak aku tak jadi pun kaya niki nggih panjenengan pun pejabat buta sing mau. Aku ndraji go. Siung brojo. Anggur topo nang ngene gunung Sumawana. 40 dina 40 wengi Bandara wangsit. Aku teguh timbul senjata siung kemaring gunung Jogro. Segara Biswasa jalma manungsa lumrah bisa dadi ndem ngamu-ngamu. Antarja semburane ampuh kok. Nika pancen sing denarani upas wiraya upas wiranti. Mulane panjenengan tanding karo Antarja hati-hati.
Copalangan hati-hati ini kan jangan semburannya aku. Kalau kang sepuh iku gak gandeng aku disembur ora mati. Carane mati nonton piye kok? Kaya niki mawon. Jenengan disembur ora mati. Ora mati. Mungkin anggar perang mati panjenengan ketok-ketok mati mawon. Anggar disembur ketok-ketok mati mawon. Disembur ora mati apa ketok mati kok? Uri-uri kane ninggone, lah jare jenengan duwe siung brajane tamat kapane mawon sopo iki. Ora mati kok ketok mati. Lek kok pangindane tamat siung braja. Wah. Magenduran kraswarane makantara Prabara wawalikan